Tangi turu nek opo ya. Kemasan kok rame banget. Tuh tak cek pawon sene opo kae. Loh. Ini apa iki? Bagian nyoting pawon. Ngapa? Kene sampean ke iklan. Yo. Nggih. Omben. Harus sih. Ayo, jopo kae. Aku sing jopo lek jopo kae kene. Ayo jopo kae. Kurang anu nek kowe rabi aku nganggo selang. Kok jam piro? Anu. Mama. Ijabnya jam piro? Hah? Ijab. Ijab apa? Yo, oh ijab kok. Boleh